Kerja bareng dulur-dulur Patra Mandiri dan juga Bening Multimedia luar biasa. Nuwun. Spesial juga untuk Bapak Ibu tamu undangan semuanya. Aduh Rama Ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ing dada rina wengi ra lali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya spesial untuk Anda nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suaraku ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane terima kasih atur nuwun untuk Bapak Ibu yang sudah hadir kesempatan kali ini di pesta bahagia Mbak Putri dan juga Mas Ida, Mas Niam. Doa terbaik untuk calon kedua mempelai semoga menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah tentunya. Amin. Spesial juga untuk tamu undangan semuanya satu kembang hadir melengkapi di pesta bahagia Mbak Putri dan juga Mas Niam. Rina wengi ra lali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suaraku ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane suaraku ning donya
donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane. Terima kasih matur nuwun satu menghadir bersamanya bersama teman-teman dari Bukan Laras Campursari kesempatan malam hari ini. Matur nuwun Pak Sukino, lagu sudah terpenuhi.